Derek ngene iki prejengane rene bakul sempol ideran Anugrah Setiabudi warga Desa Jampirogo Kecamatan Soko Kabupaten Mojokerto saamarine ditemui warga sing ngruwi kelakuane becate ngrempon katese wong wedok sing mlaku pronfitan ndok dalan desa kono Pelaku begal kata Siki gak iso ngelesi pas warga ngepeki ngelakoni kelakuan mesume. Untungnya, ngamwe warga kasih dilerem bare anggota Polsek Soko, ambek ngamano pelaku nang unit PPA Polres Mojokerto. Pas ngelakoni periksaan nang kantor polisi, pelaku ngaku wis gelok ngelakoni begal kata Sewang wedok antarane nang Surabaya, ambek terakhir nang Mojokerto. Dia ngaku kroso puas saat begal kata Sewang wedok sing montok. Takok lakuwane pecat iku, pelaku dijerit pasal loro 289 KUHP ambek pasal 6 UU No. 12 tahun 2022 kaitane tindak pidana kekerasan seksual. Sing incimane hukuman 5 tahun urip nang buri ruji wesine negara. Aminuddin Ilham, JTV.